Gara-gara bumi langit gonjang kanjing rekan bumi pratala lindu ping 7 sehari. Syukurilah wis pindah paret nyongo gliak-gliak waton kecandak sareh-sareh waton pikuleh Kang Gareng piye truk lan kowe Bagong piye Mas mau sore limbukan wis dipinangkani pamundhutane ya senadyan ora bisa kabeh mergane terbatas oleh waktu ning ya sak bisa-bisa awake dhewe gawe lega godhong tela wae bisa gawe lega napa manungsa padha manungsa kok ora bisa gawe lega ngono ya Tru mau podang kuning pamundhute saka Bu Warsi kelawan Bapak Murata wis dipinangkani. Iya. Masih dalam rangkaian nyadranan Mas dusun babatan luar biasa. Iya. Dasare luar biasa antusias para warga masyarakat kang ana kene. Gotong royonge luar biasa. Ngono Ngose iki gandeng awake dhewe lagi sepisan kang mapan ana ing dusun Babatan lagi sepisan iki kepareng gelar-gelar ana kene tidak ada salahnya nek ditepungke sindene siji mbaka siji wah nggih Kang Gareng ana tetembungan tak kenal maka tak sayang kanggo ngraketake paseduluran oke ingkang sanding menika sanding dalang menika wiwit saking mriki punika Dik Sinta Widya Palupi. Sak menika sampun lulus saking SMA Negeri 3 Nganjuk, sampun ngancik ing tataran langkung inggil inggih menika perguruan tinggi. Dik Sinta Widya Palupi nggih. Dene salajengipun punika wonten Mbak Enggar Anistia Ayu Enggarsari. Punika sampun lulus saking Universitas Negeri Surabaya. UNESA. Jurusan Bahasa Jawa, Pendidikan Bahasa Jawa. Dadi seniman saiki iki ya sebisa mungkin sebaik mungkin iki ya berpendidikan, berakademisi. Dadi supaya piye ya terarah ngono lho Kang Gareng. Ora kok sing ora akademisi iki ora apik, bukan ning dalane iki nak ya dhewe-dhewe. Ngono salajengipun Mbak Enggar punika wonten Mbak Sri Wahyuni. Punika sampun semester 6 minggah semester 7 wonten ing Institut Seni Indonesia Surakarta. Isih kuliah. Jurusan program studi karawitan. Wah, wingi kae bar ujian pembawaan. Wah, selamat ya Mbak Sri ya. Selamat luar biasa.
Selajengipun menika senioripun para Swarawati ingkang wonten laladan Nganjuk kiblat papat 5 pancer menika sampun kondhang kaprah Bu Parsinem. Wah. Dadi sing nom semangat, sing tuwa mangestoni. Nah. Lan sing pungkasan menika bintang tamu Dik Niken Salintri. Wah, hebat. Sah, saiki kurang afdol acarane bersih dusun, bersih desa kudu metu. Wah, bersih desa. Sing bawa monggo kersa. Mas Sanjaya nggih mboten napa-napa menika. Mumpung dolan aja. Monggo Mas. Apa niku dadi kewajiban baku murih adoh sukar sakit Ya. liya-liyaan liyatu mandang karya Sekali lagi Mas Aryo.
gawe nuansa sing santai wae. Dadi beda nuansane gara-gara karo limbukan mau. Ngono to. Wah. Iki mau ya kuwi bersih desa murih adoh suker sakit dadi wis dadi kapitayan Mas Gareng. Piye, Truk? Wis dadi kepercayaane wong biyen. Bersih desa. Ya ta? Bersih desa ki sing diresiki ora mung desane, ora mung laire, ning ya batine. Oh ngono. Dadi introspeksi diri, mulat sarira angrasa wani. Ngono ya, Truk. Uga ning kene ya uga ana nilai gotong royong sing ora tau kumpul tanggane dadi kumpul tanggane, sing ora tau bareng-bareng kerja ya bareng-bareng kerja. Oh ngono, gotong royong. Merga gaman sing paling ampuh iki tumrape wong Nuswantara ora ana liya kejaba mung gaman persatuan dan kesatuan. Wah iya. Masuk, Truk, masuk. Luar biasa. Aku kepengin Mbak Sri Wahyuni saiki. Ayo. Nggih, Mas. Pripun, Mas? Ayo nembang. Nah, nggih. Wingi sing ora ujian pembawaan wingi. Oh, Nilaimu pira? 4, Mas. Ayo. Aku ki nyawang sampean ujian pembawaan ki. Pripun? Wah, sing nyaron lho, si Jus kuwi lho. Wirawiri nggo hate. Ngono kuwi apa ya nek mesine ngono kuwi. Ya, iso nggo apa ora. Nembang. Nggih, napa, Mas? Lho monggo kersa iki mau ana pamundutan mbok menawa sampean badhe minangkani. Oh, isih ana angenteni, imbang ana katresnanku, lali janjine, rengu, monggo. Milih dhewe. Apa? Angenteni. Oke. Karo jumeneng ya, Mbak Wesek. Karben otot-otot kang ngono kaki iki karben lancar peredaran darahe. Wah. Ya. Karo jumeneng nggih. Anu anggo bawa ora? Langsung mawon. Langsung oke no. Siap. Langgam. Angenteni. Oke. Langgam malus iki. Yuk, mangga. Buka celuk le langsung. Mangga. Aku ngenteni tekamu kaya ngentenimu dene wahyu janjimu dan sasumimpen jroning kalbu dawang bagus papujanku tak jaluk citra janji duh kang masih rawang merati among sirah dadi ati rina wengi aku tansah anganteni
Mbak Sri Wahyudi menika saangkatan kalih kula. Nggih. Bentenipun Mbak Sri Wahyudi riyen SMKI, SMK Allah. Negeri 8 Allah. Nek kula nak SMA biasa mulo. Allah ampun ngoten to, Mas. Mulo ra iso nabung. Aduh, mboten kok. Kasih belajar, Mas. Nah, iya. Lanjut. Kledang kae teko pranyoto jine datan citra Sekali lagi. Oh, enak. Ora meneh dikae sing enak. bisa saumpama raja lali kalih kula Astabrata. Aku ngenteni tekamu kaya ngentenimu dene wayu janjimu tansah sumipat jroning kalbu dawuh bagus papujanku tak jaluk citra janji tukang masih rawang merakti amung sirah dadi ati rina wengi aku tansah anganteni muga-muga katapotan sah sumandhing kaya ganti dawang bagus lencer kuning Yuk. Kledang kae teko pranyoto janjine datan citra kilang alit welat bisa saumpama aja lali kalih Makasih Mbak Sri. Sami-sami. Sedelo meneh bakal KKN to nggih. Lho mikir digawono. Iya. Nggih, Mas. KKN ning endi? Wonten Boyolali. Engko malah bisa penari. Iya. Iya. Saiki Dik Sinta karo Mbak Enggar jumeneng bareng. Wah, Mbak Enggar gung jumeneng blas lagi mau karo Dik Sinta ketoke. Heeh. Gundul-gundul pacul. Yuk. Ya. Kabeh gundel kabeh gundel kabeh gundel kabeh gundel. Oke. Wilujeng dalu Dik Sinta, wilujeng dalu Mbak Enggar. Sugeng dalu. Inggih, sugeng dalu. Ya. Wah. Wah.
Cek, mau anu. Saiki jenengan berdua nembang. Saiki ana pamundutan apa iki mau sing wis tak bacakan. Monggo pilih sing pundi. Podang kuning sampun. Sing dereng lali janjine ya. Rengu kapelut imbang ana katresnanku. Wah. Nggih, lali janjine mawon. Lali janjine. Gila. Sambung macanan. Sambung apa? Sambung macanan. Apa kuwi? Seragenan. Oh. Wong nek uripe ning bis ngono kuwi. Ayo digedroke, digayengke suasana pada malam hari ini. Yuk. Iya, iya. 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 Lalang, lalang. Iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Lalang, lalang. Jogja Solo. Asik. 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 Hasta berapa? Juga. Amar, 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 amar. Ambiar. Wanter nganti ketekan Sang Hyang Wenang, nganti Wahyu keprabon ditampa karo Prabu Puntadewa. Lanjut. Ya, lanjut. Jancane kowe ning ndi dalaganmu sajak nyupri yang Halayo, halayo. atiku sujan tapi rencana kalani alino Asik. asik
Ndara Puntadewa karo Kyai Semar dipacaki karo Sang Hyang Wenang. Dadi resi sing jenenge Resi Pancatunggal. Lah, Kyai Semar didandani sing jenenge Bambang Asmara Bumi. Lanjut. Iki karo mbacute kata aja. Ya. Jan-jane kowe nendi Kalakaku sajayu Atiku sujud Demi kencan karo wani Ndara Puntadewa iki dikongkon napa to? Tapa ngrame. Dadi sakwise nampa wahyu iki tapa ngrame mbebantu sapa sing butuhake. Alhamdulillah, Truk. Napa? Ndara Gatotkaca sing dadi watu wis ditambani karo begawan ya kuwi begawan Pancatunggal malihane Prabu Puntadewa sing dipacaki Sang Hyang Wenang. Oh iya. Dik niki kan jumeneng. Oke, heeh. Kurang siji. Heeh. Heeh. Sepati. Ya, monggo sakniki bebas mawon. Ngaturaken menapa. Musik. Musik. Heeh, digo bom musik no. Heeh. Jaka Tingkir. Oke, Jaka Tingkir. Enek sing joget apa ora? Ki joget 100.000 ki. Ayo. Ayo joget 1.000 ki. Jaka Tingkir. Tingkir. Nenek sing gelem joget ya wis beneran. Ayo le. Niki kula nggih nganu mbeto adik kula. Oh nggih. Sinten Mbak Niken? Iki mbok iki jenenge sapa? Ora kowe. Iya. Ayo Jaka Tingkir. Jaka Tingkir. Wah iki lho nyawang gelute seru banget Nyawang gelute begawan Pancatunggal ya toh karo Prabu Begawan Pancatunggal karo Prabu iki sapa mau Sadat Tunggal. Wah, luar biasa glute. Wah, diar. Rame banget. Saya rame neh tahun ngarep nanggap neh ya. Ayo lanjut. Ya. Hasta Brata.
kasih. Enggak Monggo. matur suwun karo aku. Iya, sama-sama. Nggih nggih nggih. Ya, tuku tahu ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Nutuke lakon Kang Gareng, nutuke lakon terus. Ayo Mas. Gentur tapane manteng semedine Prabu Puntadewa nampi wujuding kanugrahan wahyu keprabon saking Sang Hyang Pada Winenang. Giya Risang Puntadewa kalian Semar Badranaya dipun dandani kalian Sang Hyang Menang kinen tapa ngrame bantu marang titah kang butuhake pambiyantu. Nuning nggih kekasih Resi Pancatunggal dalah Bambang Asmara Bumi. Tapa ngrame paring waluya jati temah nirmala dumateng Raden Gatotkaca ingkang kena pengabaranipun Begawan Dewa Kumara tanggap risang sadat tunggal merepeki ungganing Begawan Pancatunggal. Hina semubang iwang aruna katinetrane nganggo rapuk sabdaning kukila ringkane goro saketer niki donganing kunglir wuwu sing bene panca sapa iki ana busana kabrahmanan aranku Begawan Pancatunggal Pandhita Kleyang Kabur Kanginan. Bali takon sapa kang dadi kekasihmu? Aranku Prabu Sadatunggal saka Kraton Negara Nusarukmi. Lumaku marep menyang ngendi? Goleki Prabu Puntadewa Raja Negara Ngamarta. Yen wis ketemu arep ndak pateni. Yen kena ndak pringgake secara becik nunggula mertobata kelawan Gusti kang akarya jagat aja nganti tumindak muketetesan letu ing kanistan. Mbuh ora idep sapa wae sing dadi pewalang musuhe ya kuwi Prabu Sadatunggal. Ayo maju kepara ngarsa legane atiku ngejak pirang dina ladeni kuwi. Wah, iki menungsane. Lah iki menungsane.
putra saking Godha Sakura Kula yen ataname utusa Sang Sri iki sing tak golek Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa. Wah, kelakon dadi bandan direncak wong telu kelakon dadi kunarpa kowe Puntadewa. Selawase aku urip durung nate bondo yuda kelawan sasamaning titah yen wis pancen kodrating Puntadewa mati dina iki aku ikhlas aku legawa patenana ratu katelune. Awit dayaning wahyu keprabon ingkang tumurun wonten Prabu Puntadewa ingkang dipun tedhakaken kalian Sang Hyang Wenang Prabu Sadatunggal Prabu Nagasasra Prabu Sabu Inten hadar sejatining wujud Prabu Sadatunggal dados pusaka Ngamarta jimat Jamus Kalimasada Prabu Nagasasra dados songsong payung tunggul naga dalah Prabu Sabu Inten dados pusaka Ngamarta keris Kyai Karawelang. Wah, samu barange wis cetha samu barange wis tinarbuka negara Ngamarta wis ayem tentrem pusaka Ngamarta wis balik ya kuwi wujuding Jamus Kalimasada payung agung tunggul naga kelawan tombak Kyai Karawelang. Sapa iki no? Bambang Asmara Bumi bali takon Begawan Dewa Kumara. Ora trima dening patining murid-muridku. Puntadewa gorek pateni nyoh tampanana. Mangu mangungkung kanduhan rimbang kowe to guru sing gawe gara-gara ngono ae gara-gara dadak membo pandita mung dadi lantaran aku mung dadi sarana tumuruning wahyu keprabon marang titah Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa Kyai Semar lan aku njabel pusaka katelune pusaka keprabon Ngamarta jimat Jamus Kalimasada payung songsong tunggul naga kang sarta tombak Karawelang aku mung paring pitutur marang para Pandhawa sumrambahe warga kang mapan ana ing negara Ngamarta. Apa wae yen gandolane kelawan Gusti kang karya jagat bakal kukuh bakuh tombak keris jimat kuwi mung sarana nanging kekuatan kang sejati kekuatan kang langgeng kuwi dumunung aning Gusti kang murbeng jagat wis Kakang Semar negara Ngamarta wis ayem tentrem kang sarta adem suasanane ulun pamit bakal bali maing kayawangan Kakang.
jaluk wahyu keprabon edan. Tuh. Tuh. Wah. Wah. Cicil Bratayuda cangkem elek. Oh. Dusun babatan baldatun toy batun warapun gofur kemah rimpah karto toto raharjo